Aduh, jam pusing aku ngrasake wong loro iki. Ya. Bola-bali wong nak kadung tresno nadyan to munggah medhun gunung wis tetep diparani wong tresno kok penting ya padha-padha imbang dadi wong tresno iki aja nganti bertepuk sebelah tangan ngono sing wedok gemati sing lanang kudu gemati harus sing wedok ngragati sing lanang kudu ngragati yo ora Dek kudu sing ragati sing lanang kok sing wedok ngragati piye maksudku lho maksud iki yo ngene lho sajroning anu kan genti-genten ngono lho lho ndak bisa nek nyapa-nyapa kowe ra trimo ngopo Yai Galuh ra trimo ngopo jarene Mbak Vita ki sing ragati ki sing lanang sing wedok gak entok oh ngono iya dong oke ora Yai Galuh bapak ngadeg sik tak urus kayak iki lagi belajar wis belajar apa belajar soal ayo kehidupan berdiri sik Yai Galuh berdiri sik heeh ki aku medun ya kok sik oh ora Mbak genten-genten kuwi mending ora usah pacaran ora usah bebojoan. Ho, Dik. Genti-genten ora oleh Ora usah dadi. lho
Lah mongko seorang perjodohan wis saling mengisi ana kurange ditambahi enek kakeane dilongi kabeh ngono kuwi. Jare Mbak Vita Ora oleh, ora iso, ora sida wae. Lho, lah kok ora sida iki piye to? Wong wedok Lah iso naga dhewe ngapain wong loro? Oh, bola-bali wong wedok iki awet jaman dahulu ki ya nyat ruwet ya to. Contone enek kae Roro Jonggrang kae. piye? Wo, wong lanang wis gaweke candi 1000 ya to. Apike koyo ngono wae isih di PHP. Bola-bali sing kleru sing lanang apa wedok? Sing wedok. Nah, ya to. Tangkuban perahu kae. Ya wis digaweke perahu gedene semono. Wong wedok ya jek kurang trimo. Bola-bali sing repot lanang apa wedok? Sing wedok. Nah, bola-bali. Lanang lho sing Lho kok wedok. iso Itu kan dahulu kala. Saiki ki ora ana sing model kaya ngono iki. Ya enek. Lanang Jonggrang ki ya sing salah sing lanang. Mergane Lah sing wedok gak seneng kok ngetek kowe ngopo jane? oh iya. Ayo. Suwi bener. Loh, tapi kan yo Jonggrang njaluk syarat wis dipenuhi lho. Gur kurang sitok kowe angele Wis ram. salah yo ngetek kadang kuwi mau. Ya jenenge gak tresno lho. Oh, sing wedok ora tresno. Ora. Mosok dipeksa mo. Mau. Piye? Mo? Piye, Nyawang wong loro iki piye, Mas? Nyawang wong loro iki piye? Digathoke apa ora? Kalah. Aku ki seneng sedekah soalnya Mas nek karo kanca ki tenan. Sedekah piye maksudnya? Berbagi ki mau sedekah ki berbagi. Berbagi bab Sembarang kalir. Wong aku wis kulino soalnya. kulino apa? Ya aku mau. Bojomu mbok demene sapa wae pisan? Takokno. Lambene ya doke. Wis sesuk tak nyang kowe lho. Nyangan. Jangan kok dedit. Yo. Wong gak dedit tek kemaki. Tapi kan aku iso nyileh galuk sik. Piye men ngenyang kok nyilih kene iki tuh saya punya murtang Ayo, kapan? timbang padune kene ayo, wong loro tak klumpuke di kamar kabeh. Iso geger kok. Ayo sing siji, kowe mun nebang sarung jagung to? Ya. Kak Tresnan to? Heeh. Ya galo, gantian. Iki Mas Kak Tresnan. Heeh. Aku medun. Oh sik, kowe gantian berduka. Lukaku. Mesti wong. Lah ya ben imbang iki Mas Kak Tresnan. Kusumane ngati wae. Wegah, moh. Mau ana apa jaluk lilo? Lilo. Oh ya lilo. Kusumane ngati napa lilo, Pak? Ora gak ngerti. Ora nek sing ngerti ya lagu saiki ya. Kusumane ngati. Oh iya. Aku lah Mas. Lilo pas. Mau lho sing rasi demo lho Mas. Lah Luka iya Imbang lah. ono imbang ono ketresnanku malah. Aku mau jangan wis sak. Lah kan kowe. Yo kan ning kene urung di awan kan gak di streaming. Kok kon ngimbangi rumah saku aku iki. Haro. Tenang, aku pusing kaya ini. Imbang ono katresnanku lho segone teko. Lah sing mbok arep mbok imbangi iki lho sapa? Terus itu nang tak bali wae lho. Heeh. Yo, lilo wae. Lilo. Atiku wis lilo. Ki soal apa ya sing Arep lilo? kowe pilih ojing liya. Milih Elsie Leo. Iya, aku Kowe pilih apa? Elsie Leo. Oh, yo berarti mungsuhmu Elsie. Elsie. Dendamu karo Elsie we gak takok aku. nyapo rasa diteruske. Sapa? Rasa diteruske. Sainganku sapa? Sapa? Ayo. Aku tak ada di rumah. Tublak, yuk kayak ngomong. Penyanyi dangdut, Ora. penyanyi ojing, Ora. penari. Hah? Piye-piye iki dhewe tetep kalah karo penari. Aduh, jam pusing aku ngrasake wong loro iki. Ya soalnya ini sama-sama, jadi punya cerita masing-masing. Padha wae soalnya dalang iki bakal kepencet karo penari. Iki apa to ki janjane? Kok di video klip tek iso. Kok tak adani Mas? Iya toh, Mas aku dalang kono kene padha wae. Gendakane. Loh, dalang Guntur ora? Dalang Mas Tuko ora? Ki dalang apa iki? Dalang. Urung konangan jadi Pak Bebi. Padalan, ora joge perkara padalan. Saya jago. Aku ket mau Hati-hati. Kok nek ana penari. Tenan. Aku jane boyo nek kene mayang aku pilih melu kono. Gak di. Ayo kita lagu dirungokke karo mangan mie iki lho. Ayo wis. Kok yo. Piye urung ceritaku urung bareng. Maam sik apa nabuh sik? Nabu sik, Nabu sik. Lah kuwi maam sik.
Utangke sik. Kok sik to? Sotong. Aja rabi karo sinden. Yang mukae pegatan. Piye Mas? Kok ngono to? Sinden ki ngrejekeni yo. Rejekane apa? Cerewet mirang-mirangke wong kok rejekane. Sinden ki gajine akeh aneh. Telek po. Nyatane iya ya Ira. Iya. Yuk, gendang ayo bulan tutak ayo Mas Firman. Kok ya malah padu ae. Salah ya. Ki Yo. nganggo mandek yo. Lilo atiku wis lilo. Serana. Yo. Kali Joko. Kawit yo.
boleh berdiri apa duduk. Boleh. Yai Galuh tetap berdiri sayangku. Yuk disusul.